Ah!
Aquí lo piso. Terus kasih bawa. Bacot ke laporan. Ayo pesan. Gerai, gerai. Yo. Bet. Wah. Prajuritmu anggone nguncalke ra bener. Sopo? Ingkang kados mekaten. Jek. Dipun tepangaken kula pun ngerti windu. Putra sawargi patih sembuli saking ploso jenat. Kula badhe tanget Raden. Pari kesit ing mangkenipun kados Nalendra menika sinten? Jagat waska berbekan yen to. Yayi pari kesit mun putrane paman Abimanyu
Ya wayahe. Wayahe Kanjeng Eyang Arjuna panengahing Pandhawa. Menawi to saking miturut pahukumaning negara ingkang pantes menika jengandika sanes mari kesit. Awit ing wekdal samangke ingkang dados ratu menika Eyang Dika piyambak inggih menika Prabu Puntadewa. Nanging kula pitados. Sadaya menika awit Prabu Puntadewa kabujuk dening Janaka kaliyan Kresna. Lajeng dipun paringaken rikalenggan menika dhateng Parikesit. Kawruhana Kertiwindi. Nggih. Kabeh ana wis dadi golong para pepundhen Pandhawa. Lan mangertiya jeneng sira aja hanya lemong hanggung andalem. Cobi. Cobi dipun penggalih atur kula. Parikesit menika anak-anak Abimanyu. Putranipun Janaka. Lan malih garwanipun inggih Sembadra. Menika adinipun Kresna kaliyan Baladewa. Ing samangke dados tetuwangganing Astina. Saking garising ibu, Parikesit menika putra Dewi Utami, putranipun Prabu Mangsapati. Janaka Kresna Baladewa Matsmapati. Menika kekiyatan-kekiyatan ingkang ageng anggadhahi kapentingan-kapentingan terselubung. Dateng Astina. Lah, kegiatan ageng menika ingkang nyuyung anggenipun Parikesit dados talendra lan saged nguasani praja Astina. Raden, saklumaing jagat menika mboten saged ingkang nimbangi licikipun Kresna dalah sanget. Ngantos tega Mentara Merjaya Rama Dika. Inggih menika Raden Pancala. Nanging ramaku Raden Pancala sedane kaperjaya nglawan Aswatama Kertiwindi. Saged lumebet wonten Astina ing kendhang jaga ora prajurit-prajurit mangewahi pucat. Kula kepengin dongeng kabeh. Aswatama menika saged lumebet wonten Astina ing kendhang boten sanes inggih menika Prabu Kresna. Saksampunipun Bharatayuda, Raden Aswatama kepengin ngayom. Nanging licikipun Kresna Aswatama pun tapi nanging kanthi syarat sarana Raden Aswatama kedah tindakaken dawuhipun Prabu Kresna inggih menika nyirnakaken sadaya pilihipun Parikesit. Cekake rembak sejatosipun ingkang merjaya Rama Dika menika mboten sanes kepundhen Dika piyambak Janaka kaliyan Kresna. Thank you.
Aja nganti lali marang janji.